bareng campur sari nyuser Alena. Kandolane ngati dekane nyulayani iso hidup semati namung ana ing ati rasa sayang sudah pergi tak menghiraukan aku lagi. Kandolane ngati dekane nyulayani Tukang masani aku tresno lilakno aku lunga ati ra kuat nandang rasa keronto-ronto cintamu sudah gak beneran aku coba buat main-main tukang masani aku tresno lilakno aku lunga.
nuwun kunjuk atur dumateng Mekar Multimedia. Ugi wonten Diska Audio profesional. Ugi wonten MC kondang kita Mas Tekuk asik. Ngaturaken matur sembah nuwun kunjuk atur dumateng para kadang sineman Budi Utomo. Wasik.
Kayak gini. Oh, nggih.
radi nengah Mbah. Pripun? Saya tengah mriki lho. Oh ngaten. Mengki nek teng mriko panggunge jomplang. Nggih. Lagunipun Caping Caping gunung. garap jaranan. Mengko dadi krenyes jungkir-jungkir. Engko nek dadi kan pawange ana. Wis saya wengi iki digawe rame ngoten Mas. Nggih, leres Pak Darbo. Waroko nyusir lina. Ho ho, he he. Ayo rek, bojoni rek. Krenyes bojoni. Iya. Oi. Gunung enek gunung. Yuk. Yen mendung capek gunung dudu payung. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo imen ora ilang dene padha lara Yuk. kejaman berjuang Adek jaman berjuang cara kelingan anak lanang. Kul tumbal gambul yen tak openi saiki ana jarene wis mana jarene wis turutan urutan sing gadah. Kul tumbal gambul yen tinggal janji saiki opo lali jarene wis mana turutan sing gadah
mendung yen mendung capek gunung dudu payung. Bengi-bengi rame ya, Pak. Nggih, heeh sansaya dalu sansaya gayeng nyamplek. Syukur bisa nyawa. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja. Bulku bala kambul Ora ha. podo Yuk. loro apa. Gajah ya. Nggih, matur nuwun lepat nuwun pangapunten. Nggih, dumawa sami-sami Bapak Bapak Darto. Putu Sariwono, Bapak Putu Sariwono, ya Bapak Putu Sariwono, Bapak. Rumangsaku gak usah repot-repot kok tangannya melumah. Ayo. Mboten usah Bapak ya Allah. Bapak matur suwun lho Bapak nggih ya Allah, jane gak usah repot-repot. Lah. C. Sepati ye, bawa. Alah. Was. Oi. Ya. Was. Was. Ya. Sirku arep dadi, Bu. Nggih ya mengko enak dadi. Nek dalem ae. Hah? Nek ning dalem ae dadi. Anake urung turu. Gak sida. Cuman pas dengan Lucu Bu, nek mboten lucu kula dadi penceramah iki. Reng, Reng. Ijol mik Bu nggih. kok dipancing reng ya. Dipancing. Tasih saged. Ken mancing napa niki? Mas aku ki aku wedi menawa karo kowe iki kok. Jomene jenengan Bu kok kula dhewe nyawang raiku gila e. Ya kuwi mesti. Yuk. Asik. Nyuser lira. Nganti nggonku goleki putih-putih kepengin ketemu aja nak parani ngurus
iki. Ayo Reng. Serpek sik ta. Lho. Jonggrang Apa Bandung? waspada no prajuritmu wis kalah ana ing perang ngono ya Jonggrang. Tapi ya saya tetap jaluk bebono Bandung. Jonggrang Apa Bandung? ora sah bebono sliramu manuta tak muktekno ngono ya Jonggrang. Ora gelem Bandung. Apa sliramu pengen gelang karet kalau ngumplung? Ora gelem aku Duit gak- sing akeh tak turuti ning aja luwih 1000 repis ngono ya Jonggrang. Ya ora Bandung. Dandunge kere kok. Duit akeh duwite sapa? Jonggrang. Aku di dalam Bandung. Iya piye? Aku di bebono Bandung. Sliramu duwe bebono. Ah Bandung. Wah, Jonggrang. Dalam Kang Mas. Kenapa sliramu ora gelem karo si Bandung? Dasar priyantone bagus, gagah, gedhe, dhuwur, tur ya sugih. Oh ngaten Kang Mas. Gelem mo? Gak gelem Kang Mas aku. Piye, Grang? Gak Ora gelem. Ora gelem Kang Mas aku. Ora apa-apa. Awakmu ora gelem. Gelem nesu ya. Lah Bandung kok iso? Oh iya. Lali yo toprak ra tau payu lho, Lek. Rumasaku Bandung ki yo aku terus ngono kok ya. Eling Sriono ndek biyen nalika noprak. Iya. Siramu duwe bebono. Gage matur marang Kakang, bebonomu apa bakal tak turuti ngono Jonggrang. Kula nyuwun sandi cacahipun 1000 Kang Mas Bandung. Jonggrang. Paten dam bisa nggaweake kula pun dipandhut garwa Bandung. Wah, Sewengi kudu dadi Bandung. iya, adalah. Mas Bandung kok keblowok. Pak Men iki nek gawe keduren panggonge. Ndang-undang boros 1000. Sliramu njaluk bebono. Cendi 1000 sewengi kudu dadi. Iya Bandung. Iya. Aku arep matek Aji Jaya Kawijayan Bandung 1000 utawa Bala 1000. Arep meminta wonten ngarsanipun Gusti ingkang Mahanasa. Jonggrang kok medeni men. Ketoke candi wis arep dadi. Isih kurang Kang Mas. Candi kok wis arep dadi emban-emban to, Dik. Dawuhi kon nutuk lesung. Nggih. Kon nutuk lesung kabeh. Supaya jago-jago padha krunuk Jonggrang. Iya Kang Mas. Muga-muga ora dadi sandi 1000 ya Kang Mas. Jonggrang. Jonggrang, waspadano Jonggrang. Bandung. Jonggrang. Apa Bandung? Jonggrang. Apa Bandung? Jonggrang. Waspadakno Candi 1000 wis dadi. Mula saka iku sliramu manuta tak boyong tak muktekno pinangka dadi wanuta boyongan. Sik Kang Mas Bandung. Iya. Sing sisih kono 500 Kang Mas Bandung siji. 500. Iya. Sing kono 300. Kono 300. Ha, kono kae ana Candi Wajimin. Kok iso dadi Wajimin? Kono kok mung Gak 150 bayaran lho itu. Bandung. Gak bayaran wis cair. Wis cair. Bandung. Kalau piye? Sisih kono 190. Berarti kurang siji Bandung. Kono 190. patang 99 Bandung. Kurang siji Bandung. 199. 100. Kono 999. Ya. Jonggrang. Apa Bandung? Ateges kuwi mau kurang siji ngono ya.
Iya Bandung. Jonggrang. Apa Bandung? Minggir-minggir ayumu. Abang lambemu ning. Kelakuanmu ora kubuk karo atimu Tanjung. Iki ngono kabeh pokal gawemu anane candi kurang 1000. Kurang siji lho Bandung. Sliramu ngontapno para wadyabalamu supados yaiku nabuh anane lesung supaya pitik-pitik padha kluruk, jagone padha kluruk, manuk-manuk padha ngoceh. Mula saka iku sing dadi jangkepe kowe, Jonggrang. Dadi patung sing apik no aksene. Sing apik aksene. Aja obah patung. Rek, wis dadi patung kelakon. Sewu obah. Dadi patung kok obah. Patung yo meneng aksene sing apik kok ya. Kang, Kesuwen kesel. aku seneng patunge iki. Nek nyekeli tangan sitoke jajal lalean patunge. Nah. Sak HP-ne kabeh no, cekel kono tangan kono. Tekok iki Jonggrange kok gawe gelang iki durut sih. Kok iso patung kok iso ndelikke gelang. Lah iya, patung kurang asem iki. Iya. Sampun paripurna. Aduh prae elek. Mulih. Kowe penak karek asem iki. Kadung plentas. Rolas cicilan kok. Rolasan to Mas. Sing dadi Bandung elek. Genen kowe. Ayo. Ayo wani perang. Jajal, cangkeme dalang kaya ngopo? Cangkeme cucuk lampak karo Roro Jonggrang katur semangga. Karo awakmu. Monggo. Karo awakmu no. Aku frahmane tok. Ya kowe mergawe aku pecicilan joget. Kowe nuwun. Amurnya Arno kok ngadeg berarti Bandunge ganti. Ya ganti. Roro Jonggrang so. Iya. Ngono engkel-engkelan. Engkel-engkelan. Delok wong besok. Joget ora tak bacal ngono gak joget asemi. Lo. Ya. Roro Jonggrang kowe pancen ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyong Ojo aku malungguh perang iki kanggo durung rampung bela mati nang Mas Prabu Kupolo dewe sedol lapuhi wono segoro tobat kowe wanita sing hebat Bandung ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji benda Bandawasa mula Jonggrang manutosun pundhut garwa Joko Bandung aku terbebas bondo dadi sewu kudu dadi yo Jonggrang panyuwun tak turuti ayo Reng kangen karo jogetmu Reng Ibu Roro Tanjung
kae. Ayo tenan. Lah ayune kene ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno perjuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo aku joget yo. Kowe aja geleko. Iya. Bener-bener jos. Tobat kowe wanita kemaran ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu penging Prabu Damarmaya aku duwe aji bendung gedhe dawa mula jonggreng tosun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbebono dadi sewu asawa kudu dadi iya jonggrang panyunmu tak turuti tebah nuwun wekdalipun. Estu niki sampun. Sampun. Ibu Roro apa? Roro Jonggrang to. Roro Tanjung. Nah, Sri Tanjung. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Nggih. Ya pareng awat dalan sak menika sampun kersa tindak wonten sasana budaya nderekaken kadang prikasa saking New Sherlina. Nggih. Kepareng lepatampun kira pamunten matur bebilih kawat dalan sak menika kula sak mangke sak kadang saking prikasa New Sherlina tetap nderekaken prosedur ingkang sampun kalampah berdasarkan kesepakatan di awal batasan waktu sak mangke ngantos tabuh 11 makaten. Pramila mbok pilih mangke saking kadang prikasa kathah kikirangan kathah kalepatan namung saged nyadong duka nyuwun gunging samudra paksami. Injih sinarengan kadang prikasa saking New Sherlina ngaturke tetembangan. Ya wis yo diaturke. Kowe manut sindi wae. Manut aku enak-enak. Nek gak enak ya wis. Nggih. Pokoke anggere wong ayu ki piye-piye patut wae, iya ta? Kandhane yo. Apa maneh nyawang sindi nyanyi karo udut rokok Surya. Wah, luar Gedange biasa. kok ilang ya Mas ya? Ada tak iwak asine tak wasno nduk gedange raja nang ndi kok gak ono. Gedang ijo Mas. Senengane sing gedang raja gedang gak sing seneng. dawa-dawa. Gedang Sing raja. dawa ngene lho. Raja Kelo. sing ndi? Kelo. Gedang Ambon. Nah, Ya. ayo Mas. Lah wong wis diprotoli wong-wong kuwi kok. Mama kok kudu sing ijo sing enak. Dipaksa muda parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru
kucing andi asu Gup gup LSM moto barengan ormas opo mong RT sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasojo weh aku
Oke, Cindy gak usah duduk. Indah Iswara dan juga Krenyes kesemuanya berdiri. Iji kepareng ingkang wadalan punika namung saged matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk panjenenganipun Bapak Wajimin sekalian Ibu patrem sekeluarga. Duwe omah sing rapi kebak tresna kebak kasih lan sayang. Supaya